buat Bapak Besan, Bapak Dikar, Ibu Satian. Iya. Monggo diaturi Pak Hajat. Pantas di sawah wadon lan-lanan si penganten manis mesem rasa mae gawe gawe bunga gawe gawe bunga sing ada di lanang sumpinge kembang kembang wijaya kembang wijaya sing ada di wadon ya, sing ada di wadon ayo sendang pelangi harum mawangi mangga baris lanang baris wadon diaturi Kamajaya ala Kamajaya Amarakti Pribasane ala Pribasane senang uripe kudu senang uripe sugi dunyane jalma jalma mulia amin ala jalma jalma majikan sing paling emang majikan dewe ya majikan majikan wadon mimie eli yen emang tutugaken emane dono eli yen sayang mah katon sayang Bapak Ajo sing katon sayang Bapak Ajo ya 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 lirikan mata asik pada kerasa alah karo soma karo karo soma pengantin baru salam tangan karo karo sobat nom kelambi abang eh kelambi abang iya ya kelambi abang kelambi abang anggone pantes temen arah mang cas jadi ini beri mesem rupane larak lirik matane sapa bae arane ayo mi majikan wonge ganteng rupane sopan santun tindake bagus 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 wadone kang bakal jadi istrine ayo kan monggo ya. Warise warise pengantin lanang pengantin ya, ya. Wadon diaturi aja pegot runtut bebarengan supaya aja pegot rezekine aja pegot jodone aja pegot kesehatane lan sukses usahane Mugia Bapak Ajo sekeluarga Bapak Ajo Ibu Rasini Mama Mimi Eli majikan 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 pantas di sawah pantas di sawah wadon lana-lana ala si pengantena ayo ala si pengantena
manis meseme karo somae gawe-gawe bunga. Aduh, ayo ya, mangito dikriwil mangito. Majikan sing paling emang, wong sing paling royal dewek majikan besan. Oh iya bener majikan besan. Matur kasuwun, matur. Aja sing recis. Muter muter muter. Lirikan mata, pada kerasa. Ibu besan wong sing paling royal ibu besan hey. Aja lali gini karo kulane aja lali karo majikan besan majikan besan wong paling itangane bibi samat gede majikan besan saya. Matur kesuwun bapak aja sekeluarga sing paling eman lan sayang. Iya brok bae aja ditungi maning pantas di sawang padon Bapak Ajo bos putri tunggal karo saya. Ya. Senok Eli. Ini ora pas karo gonge. Hey. Bos putri tunggal. Majikan sayang bos putri tunggal. Ya. Bapak Ajo. Aja lali selawase bapak aja. Ya bener. Aja lali masalah wase. Ora pas lanange jagat wadone prawan. Ya pas. Seneng uripe sing sugi dunyane terus jalma mulia amin ya robbal alamin. Wong kene maning ake duite wong rancak kitiran masih wong rancak kitiran wong sing paling emang enak citeng aduh sayang wong ngerasa kitiran sing paling boran ini majikan nong ketengar ya babar luar.